hari kedua bosku. Kita kesini udah keduluan nih. Orang manen jerigen nih, emang orang manen. Aduh, orang nyadap pohon kelapa bos. Nih, ah, tapi ruak-ruak gacor. Ruak-ruak gacor hari kedua bos. Baru datang, jontrot belum dipasang bos. Eh? Itulah, baru datang kita bos, gacor. Ayo pasang dulu dah. Sekondur piye lah wong iki. Iki lho abote. Aku nek menek-menek sik ngono. Engko kok letane, Mbak? Sok iki kewabote. Bener-bener tembak. Yo. Biasa wae aku mbok mendhuwur. Yo nek goyang-goyang nek kuwi kan gak apa-apa, nek tembak goyang-goyang piye? Iki bos. Iki tim pengganggu penyadap areni. Aduh. Sik, kok nek ketok tak tembake kok. Malah ana wong nyadap klopo sisan. Cepet men kok ngono menake ya. Lho no. Tatarane lho delok ki. Mek. Delok ke lho tatarane. Lho cepet. Lho cepet. Kae menake ku cepet iki kok kok ketek. Oke bos, hari kedua kita nggak usah nembak bos, kita ngerasain apa ini jenisnya nih? Udu tua atau nek iki minuman air kelapa iki ora tua iki ngawur weh. Banyu tebu. Banyu tebu, ah legen ya bener. Ah, sing aren. Enaknya sing aren bos. Lah sayangnya enaknya gur klopo iki sek kosong bos yo. Nah, urung dipanen kae lagi manen. Eh, serak usah nembak wae lah. Ngenten iki wae. Lokasinya mantap, ruak-ruak gacor. Tapi ono pengganggu piye? Wah, watuke medeni. Watukmu medeni, Kang. Aduh. Wah. Selekangin ini lho no. Alasane kok ngono iki. Ayo aku tak ngerasake anu. Oke bos, kita tunggu di bawah saja bos. Kita ikut menikmati hasil legen. Wis dadi klopo ya ora usah. Iki lho manuke turocok jos bos. Sumpah. Apa nih? Moso. Trocok. Iya. Aja sampean gak cocok iki siram muka cola kene. Metu dadi. Oh, manuk trocok kuwi? Iya. Oh. Ate sing kaku kae dek malah kok. Sing ireng-ireng kae ya ning awak iki. Waduh. Enak cacing iki. Hai bos. Wong ngopek apa jenenge legen pasang di iki tekome dipasang arep dipasang pasang sik lah mumpung adem ku kan nanti ja oke lah wis ana sing ganggu ra apa teko pasang ya rak. Rodok ado sisan kono kae pono ning nggon pepetan opo piye, Dut? Kono kae rak garing rak. Endi? Kono kae rak garing ngene iki sapa. Ndae mu. Kono kae, Pak. Kono enggak kan loro, sisi kene iki. Sisi kene sisi kono lah wis. Speakere endi? Speaker kok. Yo, speakere. Siji wae opo? Ojo lah, siji marani speaker kok. Lah siji wae sedhi lah ya. Sampeyan sekarang kan lah siguran rono. Ora nafas to ora iku. Murah.
Paling ini kuwi memang tengkom. Tes suara dulu bos. Oke. Ruak-ruak gacor bos, sumpah. Kayak sing bekas aritan kayak yo. Yo, suket aritan kayak. Neng kene iki sitok yo. Neng kene iki napa? Mepet kene siji karo neng kono ke siji. Yo. Kene siji kono siji, tetep mepet kene. Oke, bos. Hari kedua. Kita mulai lagi, bosku. Enggak, kono lah. Ki, ki tukang nyambut nirane ki. Woi, setengah itu jo sih. Setengah wis ani. Menek meneh. Edan. Cetek-cetek wedut. Ki? Mana kini? Oh. Belum metu pura lagi ya. Mudah-mudahan lah metu lah. Dhuwur dhuwur ben ketok nongkrong. Oke, pemasangan jontrot selesai bos. Oke, main kebak ini untuk ini jauh sih petani nira Dian pul bos ini langsung dumpin tuh jajang ngerasa ini
Sang petani Mira rampung. Loh, woi kebak. Kebak kok. Oh. Kae. Baru rampung. Baru rampung kebak ya lah terus piye? Nek lurune. Nek lurune lagi. Nggih. Iku cepet lah. Kali iku terus wis disaring. Ya bos. Ruak-ruake sadis. Tapi lo bau cilik kuwi ya. Ruak-ruake sadis gacor. Tapi ora gelem metu. Sumpah. Piye meh metu di ganggu. Keganggu wong manen. Hai bos. Wak-wake bos gacor bos, tapi gak ono sing nongol. Jontrot posisine di sono sama di sana tadi satu. Dan aduh ngerasake apa jenengane? Dan Nira klopo bos iki urung eneng embel-embele lho iki isih murni lho bos. Pak, manis berapa iki? Suwun ya. Dicucup no. Kue cacing li. Ya ampun ngombe dicucup aja. Tapi ye. Ya tunggu deh. Ngombe dicucup aja cacing li. Tapi ye. Ngono ki lho nek ngombe ki. Aduh, ono paite yo. Oh, wis kaya laru nang dhuwur kok. Eneng paite, Bos. Dia langsung ora dindepke sik nang omah. Paiten, Dut. Nek yo nek iku lho orang dinos pahit. Nek nang kene kan dindepke sik dhek. Pahit, Pol. Lah kure rong dino sesuk lah wis pahit iku. Lah terus piye? Pahit kebut. Terang dinana. Nek wong-wong kan dhek nyampure ning drigen kuwi, apa ning drum ngono kuwi. Dindep kesek suwi. Iki utuh tuwa kae dudu. Ya tuwa lah kuwi iki. Tuwa lah kuwi lho kuwi iki. Tuwa iku dadi tuwa iki. Ora coyo lho. Lah kok koyo ngene yo. Dia jelek kayak apa? Manis-manis pahit ngono lho. Manis-manis sepet kok pahit. Manis eh, pas mudun. Manis sepet ora pahit. Lekak. Sakakeh. Sakakeh ra bali engko. Lihat iki. Kan ngomong rasa turu. Ora mabuk lah. Wah, ngawur. Mabuk iki. Jekokeh. Rak kena. Rak kena. Nyata, Bos. Nyata kok rak kena. Nyata. Heeh.
payah bos. Iki meleset iki nganu iki setelan iki. Ora iso iki setelan iki. Ora dadi iki.